เ
isi hatiku kabeh mau amokan sliramu Allah ayu sinawan tambah ayu yen kalinya aku ra bisa turu yen ngerti lali janji-janjiku bisa-bisa awakku dadi Hey!
yen pengen tak kondisi hatiku kabeh mau amung kanggo siramu ayu sinawang tata ayu yen kelingan aku ra bisa turu yen tapi lali janji-janjiku bisa-bisa awakku jadi turu ayo kalau serikandi turun dojo sudah tuwun menika kala wau sampun kita pirsani mengipun wonten Sri Kandi kembar jangkep cacahing wonten segala. Lagi pramila para dulur-dulur pun kesasa kondur amargi niki mangke uga tasih kalajengaken malih wonten kreasi-kreasi terbarunya dari Turunggojaya wonten panjenengan Bapak Mokaji lan ugi samangke ngaturi kawuningan woro-woro dumateng kanca-kanca YouTuber lan ugi sedaya kanca-kanca pedagang lan ugi para penonton ingkang remen paguyuban jaranan Campursari. Khususipun wonten bulan Desember untuk sementara tanggal 21 saking Turunggojaya niki pentas namung dalu kemawon lan ugi kalajengaken bedding tanggal 24 saking Tito Laras niki pentasnya dalu nggih Mas ya. Wonten jadi kita keluar dulu wonten wates teman-teman nggih samangke Tito Laras jadi pentas wonten wates beli kanca-kanca YouTuber samangke ingkang boten kagungan acara saged live streaming
sesarengan Tito Laras. Lalu di berkesukaan untuk bulan Januari ini mengingat tahun ini tahun baru, moga-moga dulur-dulur angge Januari untuk tahun baru kula dongake sehat sedaya. Lalu di Pak Sulaiman nggih kula dongake sehat kalian Ibu Supinah nggih untuk tahun 2026 selalu sehat, rezekine lancar, usahane yo lancar, duwite akeh kena dinanggap jangan meneh. Untuk tanggal 4 saking keluarga besar dari Budo-Budoyo Januari siang kemawon Mas ini untuk jadwalnya nanti insya Allah kalau dalunya makin menyusul matur Mas Sudah di kantor-kantor Bolo Ngopi, kantor-kantor pedagang untuk tanggal 4 Januari Budo-Budoyo, tanggal 25 saking New Cipto Budoyo wonten Babatan Bungur Karangrejo. Ini siang kemawon. Untuk jadwal kelanjutannya nanti yang lain kita nyusul di grup dari YouTuber Bolo Ngopi. Begitu Mas ya. Oke, terima kasih. Itulah tadi berita-berita dari teman-teman dari belakang. Ini untuk jadwal-jadwal Tulungagung itu tadi. Oke, tadi kita sudah saksikan ada Sri Kandi dari Turunggojoyo Pak Mukaji, lalu wonten Dik Dimas matur sudah nuwun kawipun kanca-kanca Sekuntoro dalu niki nggih rawuh niki sekung